Mas Jojo, biasanya nah hak iki dudut lho. Hak iki suruh lho. Aku mau makili lho. Wes, muga-muga enggal untuk ganti ya. Lilo ati. Iya. Pak Haji. Iya. Kula mature Pak Haji. Pak Haji sinten lho Pak Haji Kathah. Pak Haji Arista biasa. Pak Haji, monggo Pak Haji. Ayo, mengke wonten piyambak kok.
lilo ati lilo lilo kowe direbut Matur nuwun. Sih, buat diwakili lho Mas Dodo.